swodek dosa. Dadane wis padha. Dadane wis padha. Padha abang jarite yo padha. Aku metu ket awal kon nak mesti ngindili aku. Kok apa jenenge? Ngintili. Nek wedok ngintili. Lalanan. Anu ya tunggale ngintili kuwi. Paling gak iku aku memperkenalkan nek aku kan Probo teko Surabaya. Ya. Paling gak sampean memperkenalkan. Kenalno Gawe nduk apa? seniman kenale karo lagu. Kok Nganggo nada. goblok. Kuwi rombongan sapa to jane? Lah awakmu rombongane Pelok sapa? barange Mas. Pelok barang. Nah, Kuwi lho kaya seniman Probo ki lek lho. kenalan yo ngangge tembang. Probo. Yo gawe Tembang. Iya ya tembang. Seniman iki ngono seniman. Aku ora budek. Ngomong kok iso cedak kuping. nuwun para sederek-sederek sedaya. Iya. Muni iya. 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 Iya sing kompak. Lah iya. Segakmu kurang kompak kok. Balik nih. Roso tenan tak percili. Fisiknya luar biasa. Pancen leres. Nyapa lo lagi metu sabar Bos. Nyapa lagi metu kok awakmu emosi kuwi lho.
Mongko wis tak lem lho, fisiknya luar Luar biasa. biasa, kamu itu kuat. gitu Kuat, loh. powernya hebat. Sehat. Kesehatanmu itu wajib dijaga dengan berolahraga. Kapan le olahraga le ora joget ngene iki ya? Lah nggih ning omah ya ora tahu, ora pernah. Iku lare pundi? Sing ngedang lare pundi nih? Wonogiri. Ana giri gawan kono. Oh ya ora wani lah Wonogiri liyane wani aku sih. Lah nyapa lho awakmu kok muring-muring karo kono kudune Lah wong mangsamu joget diterus-terusne boyok pedhot. lho jenenge menungsa. Apa meneh piyayi Jawa, kuwi nak ditambahi kudune matur nuwun aja malah muring-muring. Lah kowe apa-apa kabeh ditambahi gelem. Matur nuwun. Umurmu ditambahi dawa gelem. Gelem matur nuwun. Tapi lara, bosok ning kamar gelem kowe. Ya aja ngono to, Bos. Ning wong urip kuwi, Cak. Pripun? Sing jenenge wong urip aja nganti ninggalake tembung ibu. Iman, budaya karo olahraga aja nganti lali. Nggih, nggih. Mula olahraga malam, malah karo berbudaya ya joget ngono kuwi nyatane jenengan joget serampat ya apike kaya ngono ya. Lah nggih. Lah, Wong Val. kula niku kalih jenengan niku napa lho sing boten. Lah, nggih. Napa Dong. melih niki teng wilayah mriki desa mriki. Grogol, paribasan grogol lara percil sora. Lah iya. Mula ketokno, kasektenmu ketokno. Ayo, Pak. Nggih, Iki mau ibu-ibu wis padha seneng lho. Dong tung. Dong tung nok tung nok tau Dadi, tau. ngene lho. Oh, iya lho, ben seneng Wong ya jenenge kene. niku. Nyenengke wong iso Eh, sedekah. wong kula niku lak Ganjarane ngene. gede. Mbah Lurah Jalu niku kanca akrab. Ben taun niku kalih kula. Mandeko. Aku lak wis ana sebab kula niku wong budaya mulai riyen. Lah terus kula ngeten iki nuwun sewu. Oh. Dados kula mbokile wonten tempat-tempat napa-napa niku. Dados kados jenengan. Lah, Eh. niki Mas Percil Mase kula niki Le. saben mireng napa gamelan ditabuh, napa Iya. melih serampat. Niku mesti joget. Aja kok gamelan ditabuh, gamelan yang trek wis dijogeti ya. Nggih, kula kan pedhot turun anu kan kula kalau iki tegene daleme Pak Purnomo. Kula pedhot, Bos. Pernah mau pedhot. Ngapa? Jenengan mboten usah bujeng jenengan. Lah Niki napa? kula niku saestu niki dalu niki luar biasa. Ning awake dhewe niate lak menghibur warga masyarakat Grogol. Ya menghibur tapi lak boyok pedhot sampean tanggung jawab. Lah piye carane kan jenengan penari ya duwe strategi. Nah, Ngono. Iki lak umur gak ana strategine belas iki. Tapi kan olah pernapasan kamu bisa. penapasan apane urung keimangan belas mau aku. Ya ki mau apa sing lagi awak dhewe teko langsung metu kabeh. Jenengan teng daleme Apa-apa. sinten wau? Transit. Daleme Pak Mudin. Alah. Lho nyapa to? sesuk- Kopen teng mriku. Ngene Mbah Nuril. Sopo? Pak Mudin. Mbak Mudin Nuril. Nggih. Sing ben malam satu pengajian to. Leres. Alah tenan. Sampean cik duwe enek ora? Ora neng. Malah ditulisin yang jero saklar sanyo dilarang dihidupkan. Loh, saestu niku wau. Jenengan kan mboten jenengan untir to? Ora tak untir. Lah tak untir lah kok nyemprot ning raiku malan. Alah iki jane iki omah apa jebakan Batman ya. Lah kok sik to kok gak nganggo ciduk terus awakmu mau mengguri piye Akhirnya tak tutul-tutule temboke Mbah Mudin. Lah, gilani. Lah piye? Awakmu kok malah- Lah darurat to, Bos. Menika acarane pun luar biasa. Acarane Dadi apa? acarane ora mung bengi kitok, acarane sak ulan nutuk. Lho. Berarti 30 dina. Iya jenenge iki kan Selan Agung lagi ngoten nggih. Nggih, Selan Ageng. Niki Selan Ageng niki ben taun niku ngeten niki. Nggih. Kula pun ping pinten mawon teng mriki punan. Wis ping Nggih. pira? Ibu-ibu ning kono mau, Heeh. aku ora ngapa jak foto. Mason wong loro. Ora usah mbok omongne sing tuwek-tuwek mau. Tapi kula gumun, jan gumun saestu lak Ponorogo niki sak desa iso sakmene kae ya. Niki sak desa nggih ngeten iki nggih. Ora grogolan to. Grogolan tok nggih ngeten iki nggih. Bapak Ibu remen nggih kali sak percil nggih. Aku tukaran pepele. Lah nek wani karo aku maju le rene tak atas. Ayo. Marem sanget. Marem. Napa malah teng kene niki Mbak Lurah Pak Jalu. Nggih. Niku kan kanca plek kalih kula, Bos. Pak Jalu Prasetyo. Nggih Pak Jalu niku. Oh, Oh, mosok kanca. Lah, aku ki Pokoke yang ruwonge apik kok mbok aku kanca. pokoke ya kene iki kanca. pokoke ya kene iki apa sih? Ala wilayahe Grogol. boten mboten grogol mawon. Mriki Pundi? wonten 8 dukuhan. Ndi ae. Pokoke Kerajaan Karangjati. Kerajaan Pandan, Mijil, Mingging, Klanan, Kalisobo, Karangjati, Grogol, Gombak. Loh, awakmu Nggih, kok Pak. iso wapal? Lah rapal piye nek tulisane iki lho. Alah. Ditulis lho. Ngomong awakmu wis kulino rene karo Mbah Lurah. Nyapa kok iso mbok omongne maca kuwi? Niki kan dalane pun ditembusne. Leres. Gombak Tembus. kalih Nggih. Pandan. Nggih. Iki apane dicor. Iya. Benjing badhe wayangan teng mriko. Amin, amin, amin. Nggih, nggih. Ning kono.
rencana. Lho. Tiwas tak enteni iki lho. Rencana. Ngene iki wis tak enteni DP. Ya sementing awake dhewe iki ndonga sapa ngerti sesuk ditelepon karo Mbak Lurah. Amin. Ngono Ayo, to. muga-muga. Sesuk wayangan ning kono. Iya. Iki masyarakat seneng, ibu-ibu seneng. Nggih. Lho ningali wayang kados ningali pengajian lho. Lah, kok Ibu-ibu iso? seneng mikir, ya ampun percil gantenge ngono. Atene ngoten lho. Lho, ora percaya sampean. Ganteng Ora percaya. apa, Lah, wong percil elek. ganteng napa elek? Elek. Sampeyan aja melo-melo, Bos. Muni elek Ya, ngono Ya wis tak meneng. Sampeyan meneng sih ya. Jujur Bu nggih, jujur nggih Bu Jujur nggih. nggih. Percil ganteng napa elek? Elek. Oh, elek ngono lho. Aku meneng lho nggih San. Ngono kok iso sombong. Krungu sampean. Lek Sik, sik. Nun sewu ibu-ibu, jujur nggih. Pak dalange ganteng napa elek? Ganteng. Pak dalange ganteng napa elek? Ganteng. Sekali lagi, percil ganteng napa elek? Elek. Lho. Krungu Kuwi sing sampean. jawab lagi kene lho Mas, sing kono urung mbok takoni. Ora usah tak takoni kuwi kancane. Ngono maneh sing ngomong ganteng ning kono mau. Ah, rupane kaya kodhok ngono kaya. Lah jenengan kodhok kucluk ya jane kok rumah sakit. Kok rumah sakit ning kene iki wis matur nuwun banget aku ki. Nggih. Masamu Sawo. Heeh. Kene iki kecamatan Sawo. Kecamatan Sawu. Mbah Lurah pun niki sedayanten mriko Mbah Lurah sedanten. Oh, Nggih, lurah sak Sawo. Ponorogo. Anu apa sawu. Mboten namung Sawo, lintune nggih wonten sedanten. Enten sing Niki saking badhe- jawine Sawu. Wonten niku wonten. Wonten. Dadi kok kabeh niki mangke kan mantun niki terus DP sedanten to Bos niki lurah-lurah niki mriki. Pancen DP kabeh. wayangan. Napa? DP wayangan. Son horeg. Ya paling gak ya wayangan Ya dagelane wayangan. awak dhewe cak Sampeyan setel iki kok ya nek melestarikan kebudayaan kita. Nah, Ngeten iki. karum Lagi kuncaraning bangsa gumantung ana ing luhuring budaya. Nah, kados kula kalih jenengan menika kalih adik kula selentem niki Nggih. niki menghibur masyarakat. Piye to masyarakat bengi iki ora mikirne utang? Oh iya. Piye masyarakat iki bengi iki ora mikirne bank mekar? Ah. Iya. Ora mikirne cicilan FIF. Lah. Ben atine ayem ya tentrem atine ndelok wayang enek hiburane. Lagi ngoten Seneng-seneng Mas. bengi iki nganti direwangi gelar kloso, gelar plastik, gelar koran, gelar sak, ora apa-apa lungguh ning gelaran sak. Iya. Sing penting aja nganti kemulan sak. Soale tanggoku mulih wayangan ngene dikemuli sak, sesuke meteng. Masa? Heeh. Masa? Sakidin. Oh, sakitin. Iya iya iya. Ning leres sak percil niku leres. Pripun? Dados piyai mirsani wayang niku rebute golek ati seneng. Leres. Lah mangke warga masyarakat Grogol menawi remen penggali otomatis sesuk-sesuk le nyambut gawe saya sregep Lah. mergo pikirane padang. Pres. Dengan doa yang kuat akhirnya asile warga masyarakat mriki ekonomi melimpah ruah sarta Amin. sejahtera semua warga Amin. ing Grogol Amin. sedaya Amin. kemawon. Amin. Niku. Lah, Pancen leres. lek ngoten, berarti ning alim mriki kan kita harus kompak. Kompak, Satu Mbak. sama lain. Dalang karo dagelan kudu kompak. Nggih. Dagelan karo yoga ya kudu kompak. Nah. Niki kalih sindan nggih kedah kompak. Harus Lagi kita kok. adalah cara wong babalan ini satu tim. Nah, harus saling Satu kesatuan. bersinergi. Lah, Bekerja sama. kerjar sarmar. Nah, Sampean sukses aku ya sukses. Lah. Aku ora sukses sampean ya melu bubruk. Ora sukses, bubruk, Bos. dadi nak sing dhuwur robah. Sing isor ya kudu ngimbangi. Nah, nak sing iso robah. Dhuwur gak obah ora keri. Ngono lho. Terus niku pun wis tak tapane ngoten niku. Ning Nggih. kula cobi niki menika. Boleh, boleh. Mboten bebas. apa? Boleh. Sedanten Boleh, boleh. tenan ora? Tenan. Oh sampean kok gebreneng kok percil biaya. Ini karo memang sinten. disuguhkan untuk semuanya, Mas. Awakmu tinggal pilih yang mana yang kamu Lah inginkan. jenengan ningali kriteria perempuan itu sing pripun? Napa? Jenengan lah ningali kriteria perempuan itu digawe napa Ada diri? sinden-sinden ngeten. Yo wajahe to. Pertama kan muka dhisik. Ayu porane saka muka. Sok sering salah kuwi. Stabil zaman ini. Pakulitan, pakulitane. Kulit iki saiki di skincare wis nyeremumuh saiki. Body. Alah body rong duwe anak telu bombrot kuwi kok. Wis. Lah sampean saka segi Kalau apa? melihat wanita itu dilihat dari 4 kriteria, Pak. Lah, Apa? Ada 4 poin. poin. Wajah, dada, perut, bawah perut. Lah iki lho. Ya. Wajah. Ada 4 poin. Wajah. Wajah itu ibarat kota Magetan. Makin dilihat makin bikin gregetan. Lah iki Wajah. lho. Itu kalau wajah. Ciri-ciri Magetan. Makin turun ada yang namanya dada. dada. Apakah dada? Dada itu ibarat kota. Pundi? Kota Apa, Le? Surabaya. Surabaya. Kok iso Surabaya? Suka diraba tapi bikin berbahaya. Ah iya. Iya. Iki lho Ada yang perut. perut. Perut itu ibarat kota Semarang. Kok iso Semarang? Semakin mendekati area terlarang. Mergo ning perut ya. Nggih. Perut.
ada bawah perut. Bawah perut. Bawah perut ibarat kota Sidoarjo. Kok iso? Sing terkenal lumpur lapindo. Sebelum bertempur dilap dulu biar tidak kendung. Weh. Niku kriteria Wanita. Lah awakmu kalau popo saya laki-laki. kok Ampun jenengan niki khusus Mbah, iki gawe dhewe, Mbah. khusus apa? Iya, Pak. Laki-laki piye? Mbah Mudin Nuril. Mbah Nuril. Nggih. Kayak Mbah Ustad. Nuril, Ustad, laki-laki khususnya Mbah Nuril. Mbah Nuril ngono ku anu wis Wis, padha ae lah ngono kuwi. Ki- Dadi lek piye? cara kriteria laki-laki yang seumur-umur Mbah Nuril niku kriteriane Sing hati-hati jamaah akeh lho. Nah, iya. Betul menapa, Mbak? Pun kula ngobrol, Pak. Niku kriteriane kotane Gorontalo. Maksudnya Gorontalo. Gorontalo? Gurung diapa-apane wis dilatih lu. Alah, Jadi tak woket aku wis ngobrol karo dhek. Mbak niki aman-aman, Cak. Wah, iki betul aman apa, Cak? bolos Wis bolo. karo dhewe keluarga. Keluarga. Niki tak Arep cobi ngetes mriki. kekompakan Sinden Sinden. Madangkara? Iya, Boleh. boleh, enggak apa-apa. Boleh, boleh. Yang sini namanya siapa, Dek? Pengen tahu dulu. Tanya Tak kenal langsung. maka tak sayang. Namanya siapa, cantik? Iya, selamat malam, saya Winong. Winong. Asli Iya, dari? aslinya Tulungagung. Oh, Tulungagung, Dok. Iya. Tulung aku. Apa? Apa mburi pasar kae? Iya, pasar ngentrong itu loh. Burine ta? Iya. Awakmu kok apal? Kok ngerti? Aku ngawuri padahal. Ngawur. Ngentrong gendok ya? Iya. Winong hobinya apa, Dek? Hobinya aku olahraga. Oh, fitness. Iya. Nge-gym? Iya. Oh ya, bagus. Iki menjaga kesehatan bocah iki. Ah. Dadi wedi loro-loro wedi bocah iki. Dadi Berarti menjaga sehat kesehatan. ya? Sehat. Rabi karo bocah iki mesti sehat selawase. Sip, Pak. Terima kasih Adik Winong. Nomor 2 namanya? Namanya siapa, Dek? Cantik. Saya Birgita Ayu. Oh, Bir Gita Ayu. Oh, iki sing obat kae lho. Pil kita. Birgita, itu tuh pil kita. Birgita. Birgita Ayu. Rumah dari mana, Dek? Kediri. Kediri. Heeh. Hobi, Dok? Renang. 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 Kedalaman berapa? Kedalamannya 1 meter aja. Lho, sakmene iki tak Kowe ora renang, Dok, kowe kungkum. Lah apa nek renang saudel tok iki lho kok terus aku. tapi kan mungkin baru pemula, Pak. Jadi Pemula. Oke, pemula oke, 1 oke, meter oke. dulu. Hobi renang pernapasan panjang. Panjang. Oke, umurnya dawa bocah iki. Namanya siapa? Amin. Yang 3 D. Anu to, Bos, rada anu ya, rada. Sampean sing kurang cetha. Piye? Rada Dadi cedak. tekoki lho, meneng ae degrek iki jane sinden piye jane iki. Bahasa tubuhmu itu kurang. Salam sik. Eh? Salam sik no. Assalamualaikum, Dok. Dok. Kula nuwun. Bos, iki nih kita. Eh? Iki nih, perlu Kowe THT rada cedak, kita. Sindene sampean kowe THT Awakmu kuwi kurang lek kok komunikasi cara bicaramu kurang tajam. Ah. Jadi kuwi harus Tegas. pengucapan A I U E O nya harus cetha. Ah. Selamat malam, Mbak. Baba. Bongko to kowe. Dua tiba. Iya. Baba. Dua. Lah iki kok sinden iso koyo ngene apa iso nyanyi bocah iki lho. Lah. Nah. Sampeyan kok rumah sakit. Opo terus kok Dok. Oh, iki kok ngenakane iki lho. Rora ditablek iki ketoke anu. Oh, nganggo setelan. Adik, Nduk, Cahyu. Iya, Kakak. Aku kode bareng. Tem, sing kiwa cablen ganti. Sing kiwa. Mau lho tangan kiwa. Plek. Jiro lu. Takoni, Dik, macar iki. Adik, Dek. Baba. Ayo. Dadi ngene lho, iki ketoke iki sarape pedhot bocah iki ketok. Lah sampean lah muridnya Pak Purnomo iso dandani. Oh iya no. iso. Iki dilus-lus tok iso. Nduk Cahyu. Iya, Kak. Ya coba balekne nah. Apik lho, Pak. Apik dengkul Iku dolanan dajal takonono. Bar mbok benakno. Dek Cahyu, namanya siapa cantik? Baba. Urung banter iki mau. Lara, Cok. Gak melu-melu aku nek kuwi. Cindene nesu. Cindene taketne nesu. Adik. Lah awakmu yo ngono kok. Iya, Adik Kak. namanya siapa cantik? Dian. Dian. Iya. Oh, ya itu oh iki lho. Iki lho jenenge Dian Temi ya saiki iki lho jenenge. Dian mbake jenenge Temi lak diteluk Dian Temi. Oh, iki. Mbak. Dian adik Dian asli dari mana? Madiun. Madiun. Kesukaan? Pecel mesti. Makanan paling suka Oh, makan apa? makanan anu. Lah, Tepo.
Tepo, seperti lontong itu ya? Iya. Waduh, Medion tok ya tepo. Iya. Tepo. Ya. Tahunnya dibuntel ndok kae lho. Nggih, Kecap. tepo ya? Tepo Iya, tepo tepo. kecap apa tepo pecel? Tepo kecap, tepo pecel, tepo tahu. Tepo tahu Doyan itu suka kabeh. semuanya. Suka semuanya. Soto suka? Enggak, Oh, bakso. enggak suka. Yang enggak suka yang seperti ikan itu enggak suka ya, Dek? Enggak suka. Sing Oh, amis-amis gak seneng. Berarti ki keluargane ora men le. Ora tau mangani Pak belas. Ya tak kono. Iki wis sehat ora mungkin kolesterol bocah iki. Hobine apa? Oke, hobinya Kakak? Aku hobinya metu. Metu. Masa enggak mlebu belas? Masa metu tok, ya metu mlebu to kaya metu. Maksudnya keluar rumah. Heeh, Oh iya, Silaturahim. Silaturahmi. Oke, siap Adik, terima kasih. Kang, mangane Koncone oke. mangane tepo mosok seneng metu. Yo bene. Ojo tak serigis tak tapuk Oh, iya, lambemu. Nomor sekawan paring asma sinten Ibu? Kula Ibu Sukesi. Ibu Sukesi. Mun gadah garwan apa Ha dereng? iki lho. Wis sampun gar wong ngono. Lah ayu dhewe lho, Pak. Hobinipun menika cara wong niku hobine niku nyentaki napa nyeneni napa mboten? Lek mau takon kok bener kabeh to kira. Lho, jenengan kok malah apal kae sinden iki. Woi, nuwun sewu Ibu Kesi. Nggih. Di dalem Tulungagung nggih. Tulungagung Mas Percil. Injih. Menika hobine sakniki napa? Sami napa mboten kali riyin? Kula sakniki hobi kula niku ingon-ingon kutut, ngopeni kutut nggih. Burung wae. Manuk. Nggih. Injih. Menika kututipun lek enjing menika dimakmi napa nuwun? Dare napa kututipun menika? Menawi enjing menika daharane kutut kula niku kroto. Kroto. Nggih. Aku lagi tumon. Kroto. Mangane apa tak percil? Kroto. Oh. Aku lagi tumon kutut mangan kroto. Ora apa-apa. Iki krutute merengen cangkeme. Nuwun sewu Aduk, Ibu Kesi, kutut menika mak daripun napa niku apa jenenge? Kroto. Kroto. Nak dalu menika kututipun tileme teng pundi? Tileme nggih teng anu no, Pagupon. Oh, Pagupon, omahe Doro. Dadi damel kutut. Nggih. Mergane kutute gudi dadi butuh Pak Kupon. Menika kutut menika lek disentak ngoten mlungker napa mboten kutut jenengan menika? Kutut kula Nggih. nggih kadang-kadang layu. Woi, rungokno. Ha iya. Pancen aku kancane Walid tok. Pak, aku saya membayangkan lho Pak kutut ning Pagupon mangane kroto terus mungker. Ya kuwi ora usah mbok pikir. Nek kutut kuwi ra kuwatir nadyan manggen ning Pagupon, Lah mangane napa? kutut ora apa-apa. Lah napa? Mergo lek bengi sok-sok ya lek Bukesi turi kutut dolan dhewe dhek. Nek gupon liya, gupone Winong, Birgita. Kutute nakal. Oh, berarti kuwi termasuk perkutut omnivora sing nerutus. Iya. Terima kasih Bu Kesi. Kesukaan kutut menika. Sama-sama Cak Percil. Siap, Nek nganti Adik. kututmu tekan ngendi-ngendi tak ketok tenan. Iki piye ta jane? Borongane ora. Apa? Kuwi lho, rungokno kuwi lho. Apa? Olah kututmu tekan ngendi-ngendi diketok tenan. Aku du kutut tau bence kok. Menika ganti bence cilik. Menika ingkang nomor sekawan Nah, paring menika asma sinten? artisipun Madangkara. Oh, ngoten. Menika Injih. wulan ngajeng badhe siaran wonten RCTI ngoten. Lho, acara napa non? Apa patroli. Sanjange RCTA. Apa kuwi? Radio cilik tanpa antena. Lah iya. Namanya siapa cantik? Halo, selamat malam. Bahasa Indonesia, Pak. Selamat malam. Mbok karepmu. Awakmu kudune sing halus karo. Lah ditoke namanya siapa cantik nyapa kok halo bel-belan apa Loh, karo aku? kita kan harus memberi salam dulu. Ya, Pertama ya. kan pambuka dibuka dengan salam. Ya. Ya. Namanya siapa cantik? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Nggih sugeng dalu Cak Ceng. Nggih, sugeng dalu. Sehat nggih? Nggih, sehat. Bang mriki nitih Nami- napa? Kula kalih lare-lare. Kalih menika. sinten? Lare-lare wonten lare sekawan niku mriki Oh, nggih. alah, Nuwun nggih, sewu nggih. paring asma sinten? Dewa sampun dahar. Sampun. Wah, dahare kalih napa? Kalih kroto jenengan. Oh, nggih, nggih Kroto. sami kalih dalange nggih. Nggih, sami nggih. mawon. Berarti jenisnya sama nggih? Anu bos iki desele ning ndi iki bos dipateni bos iki bocah iki. Lah kok omong ae ora mandek-mandek. Iki kulino dadi presenter. Jadi awakmu jangan sampai bingung sama dia. Adik. Nggih Cak Cel pripun? Nggih pi dalem sang putih nuwun sewu. Nggih, anu Dewa jenengan nitih napa? Bis. Bis? Bis. Bis gede napa bis 3/4? Bis gede mbak nerai dawet jabung barang ning kono mau ya. Ya aja ngono to. Omahmu ku lho ndek.
kula Ngawi. Oh Ngawi. Ngawine pundi? Ya sanggon-nggon, sak senengku. Lek takon ra ngono kuwi. Lah pripun? Ngawi pundi kok ngawine pundi? Iki ngawine pundi? Wis anggon-nggon ngono lho Pak jare. Pidalem saya Ngawi. Pak, kesukaan makanan apa, Nduk Cahayu? Saya sukanya makan bakso. Sing paling disenengi apane Pak takono? Bakso. Kita gendeng bocah iki ya, Bos. Bakso nggih. Iya, bakso. Damel sosis napa mboten nun sewu? Bakso yang ada mie-nya, Mie, oh ya. ada sosisnya. Sosis. Terus nanti kalau dimakan metu kecap. Alah. Aku suka itu. Paten ono le bocah iki le. Sabar. Jawab. Kuwi wong sumeh ya, Pak. Iya. Sumeh. Lah guyu terus ora wong gendeng kok. Cacel, Dalam Cacel suka sama bakso enggak? suka. Suka ada mie-nya enggak? Ada minyak dong. Aku punya amil loh. Jingan bocah. Ya, wis aja ditutuk nih nang. Nomor niku, niki sing pojok-pojok. Ngomong Nggih. duwe pabrik mie bareng. Wah, ya iki, lah iki. Lah Iki. piyayine Halus. alusan, dasare mesam-mesem, Iya. sawangane tajem. Tajam. Nuwun sewu. Nggih Mas Percil. Injih. Lho sing nggih. Lho. Nyapa to, Pak? Nuwun sewu. Dalemipun pundi? Dalemipun? Kula Sragen. Oh, Sragen. Paring asma sinten, Mbak? Lia. Lia. Sragen Lia. Hobi makanan apa-apa nuwun sewu? Makanan sate. Sate. Sate napa nuwun sewu? Kambing. Kambing. Ampun kata-kata mangke nggih. Lho, Tonggo nyapa? kula mangan kata-kata melampahi ngeten nggih. Kuwi darah tinggi kakean. Ampun kata-kata niku maro sepah kula piyambak. Nggih, ampun kata-kata. Sedikit-sedikit mawon. Kuwi moro tuamu. Ini coba kita coba kekompakane nuwun sewu. Boleh, monggo. Iya coba. Arep kok kapake monggo. Oh nggih no, kula seno. Dinampak-nampake yang sal niki. Ini kita coba velocity bareng-bareng. Oke. Ya. Iya no, awake dhewe kok bener apa to, Bos? Boleh monggo. Oke. Iki TikToker kabeh cah iki. Niki nggih. Nggih. Sedanan sakit berarti. Nggih. Iki iso apa ora? Rasa bianteng kowe kemarin. Masaku. Mosok nganggo gong, Pak? Ora apa-apa, los. Jaranane. Larasnya iso. slendro lho, Pak. Ora apa-apa, los. Kari manis. Ya, oke. Kuryang manis tambah. Iya, oh tak. Kari manis. Oke, asik. Ala wayu iki wayu ya, bukan si wayu ya. Alah anake sapa? Bojoku ya gelem ngono lho. Loh, kekompakan. Kompak, iya, Kekompak. iya, Kari manis. Kuryang. Lah kurang ngeten, Mbak. Kurangi ngeten. Jadi, coba kamu yang nyanyi, kamu. Ini contoh ya. Kari manis. Kari manis. Kuryang manis tambahi gula. Ngeten nggih. Coba nggih. Paham Pokoke urung doan? paham. Pokoke lak kari mriki kurangi ngeten. Manis mriki balik Tambahi. giling. Tambahi giling Gulane gulane ngene. Iya. Kari manis, kuryang manis, nambahi gula. Wes ya wes. Dong riko mikir sing guna. Alah jajal kedange tung tak tung dang dang dung tak dung. Kari manis, kuryang manis, nambahi gula. Wes ya wes. Dong riko mikir sing guna. Dang. Hop, luar biasa bijinya 99. Oh, luar biasa tepuk tangan untuk Sinden. Kok tangannya mana Pak? Sinden sampun sakniki yoga. Yogane madhep rono. Lah sing nabuh sapa? Lambe kula. Sementing kendang. Lambe kula. Hadap mriko miring mriko. Balik. Sarang-sarang kita kekompakan karena kita kekompakan pada malam hari ini. Kamera lihat ke yoga. Weh, madhep rono. Lho ki yogane ganteng-ganteng. Oke lah niku wis Mulai kudu pasti. dibutuhke. Iki sapa iki? Iki kok melu ndi? Mas Ronald. Langkonmu lho, Pak, langkonmu. Ayo. Kari manis,
Sing madhep nanti lho. Madhep mriko. Madhep penonton. Eh, Kersane penonton ngertos nek yogane jenengan niku ganteng-ganteng. Wah, duwek senengamu ki joget ayo wek tang. Yo saiki kudu ngene iki. Ayo, Milenial. Rono. Ayo. Ya, coba ya. Kari manis, kuryang manis. Weh, aja mbok unyer sik. Ngene lho. Kari manis, kurang manis, nambahi gula. Mas gula iku karo gila-gilo, oke? Mbok unyer sik, coba kekompakan luar biasa. Ya. Kang Rajamala, ayo madhep rono. Ayo kabeh. Timbang dhewe lho kok. Ayo. Coba. Kari manis, kuryang manis, nambahi gula. Luar biasa tepuk tangannya mana untuk Yogo-Yogo. Wah, Yogo-Yogo bijine 99, kene 99 pimpinan Ayo. pimpinan. Pimpinane, ketuane. Ketua. Nyapa aku iki bose kok. Loh, Lah nggih. ya justru bosnya memberi contoh yang baik. Iki wis ta? Mbok. Iki wis ta? Mbok. Lah wis diwakili wong loro ya wis pas. Masyarakat itu belum tahu kemampuan Anda pakai velocity. Ndak boye, ndak boye. Para penonton kula kedah Velocity mboten? Nggih. Wah nyapa lho ibu ora. Senengamu jere balaku ora. Ya tidak coba ibu-ibu itu sukanya TikTok. Pada pergi mawon betul Lha kancaku kudune mbela aku. Ibu-ibu kula Velocity napa mboten? Nyapa lho bu. Mengikuti kemajuan zaman. Lah ora apa-apa nyeneng. Ngene wong to. Nggih. Bisa kok kan nembang dhewe iso kok. Kencing manis. Tuh. Malah blarak-blarak. Lah mau padha kowe mau lho. Kari manis. Kari manis, apa kencing manis? Aku sing ayo. Oke. Kari niku ngeten. Ora usah kok kandhano aku tak Kari apa. Aku manis, TikToker. kurang manis tambahi gula. Oh iso iso ya. Kari. Hei. Ngene sik. Nyapa mbok unyer nih sik. Ora ngene sik lho. Mboten. Urutane piye urutan? Urutane kene. Kari manis, kurang Kurang manis. nambahi gula. Ngene. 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 Oh ngene sik. Ngene terus ngene. Oh iya wah dadi ngene sik. Pak, warna Ngene to? Hmm? Ngene terus. Hei. Lah Keri iki golek ngene. oh ngene to. Oh iya. Oke, siap. Aku kok ya. Kari manis. Oh, alah macam. Iki musuh percil gendeng tenan aku ayo. Lah pripun bos permintaan ibu-ibu? Nggih ngoten nggih Bu. Nggih mboten iki Bu. Diterusne napa mboten? Lho terus. Nggih napa mboten Bu? Lah kowe nyapa lho. Aku mau kembaranmu to, Pak. Oh, nyapa. Pas ngono kuwi kok arep mirip. Iya. Ayo. Kari. Sik konsentrasi ya. Ya, yes. Sabar li awake kudu sabar. Ngene sik. Ngene sik. Kari manis, kurang manis. Kari manis. Alah, urung. Dereng. Urung kurang. Jarku ngene tuh robanatina. Kurang. Kurang. Manis nambahi gula. Asik wis ya, jajal. Tambah kenang-kenang. Alon-alon. Tuk tik dung tak tuk dik tuk tak tuk dik tuk tak. Ayo. Ayo. Kari manis, kurang manis nambahi gula. Wes Dong riko mikir sing guna. asik. Alah, kok iso Pripun iki? Bu, saya no mboten? Saya mboten. Lek saya tahun ngarep dalange iki neh ya. Ya bener. Ora apa-apa, Kalau pemasaran, ngambil setunggal. Boleh, biar Putih, kita. kula manut jenengan, manut jenengan. Biar kita. Gini. Kari manis, kurang manis, tambahi gula. Wes, dong riko mikir sing guna. Asik. Iki bit kita, Dek Cahayu. Maju ke depan, nembang sing enak, nembang karo ya. Oke, Om. Masa om? Aku Nawamu ki Mbah Kung gitu. Om, adik nembang apa nun sewu niki diaturi nembang napa nun sewu Mak Cang. Wah, Manut bebas jenengan. panjenengan ngamur bawasisa. Syukur sing enek jogete gandeng jenengan keahliane nggih beksa. Bocah iki diajarin joget. Oh, nggih. Boleh seperti itu. Nggih, saged. Oh, dadi iki Duk, dipasrahne. Saya. karo paling sampean. suka kamu nembang apa? Wes aku Pak Puh manut. Masa sing mburi nyidam jemblem lho awas Ini ya. apa sing
langgam-langgam apa sing Manut jenengan kula. Manut sampean. Sak kersa panjenengan. Ya sing alus dhisik. Sing halus Oh, gubuk sing aspara. halus, gubuk aspara. Selindro nggih. Nggih. Selindro. Napa Lestari mawon, Pak? Engko. Oh, oke. Lestari engko. Apa lagu sing paling luawas? Ayang-ayang sesuk tahun ngarep kok. Oke, gubuk kurang. aspara. Iki ambak ki Bu Sindir Madangkara. Nggih. Ning yo nembang-nembang cara mbiyen yo pinter. Oh, napa? Ning aja diringi, pamane jenengan ngungkrum karo kuwi. Bila kamu iso. Oh, Iki saged. Mu Romai Rama, Ramari-mari deh. Mosok lho. Bisa. Iya. Bila kamu di sisihku. Bila kamu rasa nadamu lho. Bila kamu kurang mudun jarane iso. Kurang dek, kurang Wis dek. bener iso aku. Kurang dek, kurang dek. Bila kamu Bila kamu kurang Kurang kamu bila kamu Sik tak dandanane sik. Rene Bir, kowe aja ngisi-ngisi Pripun, tak Pak? pamer-pamer. Pripun, Pak? Pripun, Pak? Ketoke api Dirungokne lho. dikate. Ya. Bila kamu di sisihku, hati rasa sahdu. Salah. Ya, bisa. Rono. Bila kamu. Yo penak lho. Bisa. Bila kamu Bisa. Bila kamu Kurang dek. Kurang dek. Bila kamu Pak, kamu KDRT lho nak ngono kuwi. susah perkosaan. Sabar. Gregetan aku. Pak. Lagu iki lho selendro iki lho. Selendro. Gubuk asmara. Ya. Jajal Pak. Coba pengen roh aku. Jajal sak kebuka separo Jal. Ya, joget sing apik. Dibawani sik. Apa nih? Iki dijajal jogete to, jajal, oh, Bos. Siap, Yang siap. liwat dang tok detang dung ding ding tok dung. Jogete ora ngono kuwi. Lah piye nah? Wara ono to, Pak, karo bocah Yang cilik. liwat aku kelingan. Bukai. Ya, Mas. Biyen tak goler tung gentak drang tak drang drang. Ya. Sing asik. Ayo. Saya. Oke. Rata dek. Oke. Yen lewat aku kelingan. Apa. Maju mundur. Yen maju liwat mundur. aku keli. Oh ya. Gila. Entang dut. Ayo. Oh, dute maju. Ah, tak depne lurah sesuk ben nanggap. Ayo. Yen lewat aku kelingan. Iso. Gubuk kae. Loh. Yen Loh, tak loh. goleren. Anu, Bos. Amit, Napa? iki bocah iki sokoke mati sisih ketoke. Masa kan nemen aja nemen-nemen. Lah ku enake, Mas. Lah tapi aja nemen-nemen aja seru-seru ngene aja Iki nemen-nemen. ketoke salah pilih iki. Kula sampe kutah tapi ora kecer Iki lho wong wedok sing gampang salah milih ya wis diadepno lurah penak-penak. Lah kok malah madhep tukang bonang. Ayo. Sing awal lho. Oh, iya, Al iya, madhep iya, rono iya. mireng ngono lho. Ayo. Yen liwat aja banter-banter. Yen lewat aku kelingan. Lah, yo penakno lho. Heeh. Gubuk kae. Pak saya suwe kok saya ngalih to, Pak. Contoh kolesterol kekadang ngeten iki, Bu. Sik, aku usul entuk ora? Pripun? Lah nggih contoh joget pancen Birgita kelemane nggih joget. Sing Lah terus? Sing paling rajanya joget Pinten? malah Mbak Dian iki. Lah iki malah iso iki. Iki. Kene. Nah, iki pancen demben nih. Kok. Lah kok malah kaya dadi ulane toprak Wahyu Manggala to, Bos? Kaya toprak. Malah ngesot. Iki mau sik gaya ning asline joget ya. Jogete saya nggih. Kok sanggar bocah iki. Kula manut jenengan lho nggih. Oh, tenan. Niki pun gledek lho setunggal niki. Lah iya Niki ampun mulai gledek lho. Ngerti. Sanggar napa? Iso iki luwih apik iki. Ya, kowe contonan kaya Mbak Yu ngono lho. Ayo coba, Dek. Sikilmu ndi? Sikilmu lho. Lho iya tapi rono maju rono. Terus sampe nyelentak aku iso. Lah ora mbok omongi sing halus kok. Kendekan, malah kaya anan mentok. Kamban. Sithik ae. Oh, Pak ora ono to, Pak. Pak, mulane dinggonke. Kowe aja lek kendekan jogetmu ngene lho, Nduk. Akhir malah kok dadi anak Piye, bebek. piye? Ya dibenakno. Oh, iki rada maju sithik, iki sithik. Ayo tangane. Wis ora wis. Bojomu Kurang ndelok. piye kuwi? Bokonge kurang piye? Ora kurang ki.
Wis pas ngono kuwi. Sing tak tadi masuk ngono kae lho. Ora kurang ya apik wis. Masa samono gak kurang? Enggak. Kur ngene kita Ora. ora. Ya, ora gak iso. enak lho. Ayo coba. Iya ya. Iya. Yen liwat aku keling. Loh, ndute kak wale. Wale. Dutmu maju. Tak dendang. Dut ngono lho. Iya. Wale. Tangannya bener. Yo, terus lagi. Iki lho, Bos. Latihan. Tangane wong wedok lak gelange anyar yo ngene iki. Ape salaman ning ndi yu? Ning ndi? Ngenyek bar disemprotne kuwi Oh, ngawur. alah. Ayo, Mas. Masa yo imitasi. Yen liwat aku kelingan. Oh iya bener, heeh. Iki rada apik ya niki. Apa saja? Heeh, bener. Ae. Heeh, bener iki. Ndak. Ambiyen Timbangane kuwi bener iki. leren. Tung tung ding tak dong tak. Alah. Asik. Lho. Hop. Ngancing. Sik bro. Aduh, penak banget, Mas. Gak kenal arah dingenene. Gak mandek, Bos. Anu, Bos. Guru tari sing sabar. Ora sabar piye anak guru kaya ngene iki murid kaya ngene tak bacok ndase lho. Sampean Kena sebagai iki. jiwa pendidik. Sing halus. Iki bojone ya melu rene. Yos ben. Bener. Lah tapi klepet dol. Bojone melu kene kembaranku kae lho. Lah tapi klepet dol ya. Kancane sing ngelu lek kaya ngene iki. Tapi apik toh? Apik, tapi kan ngedolen awakmu yu. Sebagai jiwa pendidik kuwi kalau bertutur kata dalam mengajari itu harus halus. Wis ora iso halus-halusan aku. Wong kaya ngene. Wis gak iso. Monggo. Gak kena, Bos, gak kena iki. Lah kena. Gak kena iki. Lah sing saya parah no mau. Lah sapa liyane ora enek lho. Ya Pak dikentek. Bang aja ngawi lho, ngawi murat-marit malah niki. Lah iki didian iki bir kita iki. Tak yuk ya, Nduk. Oke. Marit. Eh. Apa arut. Ya diomongne semonggo para kadang Pratangga. Gubuk asmara. kawiwitan. Arut. Ya. Iya. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau. Tak pernah ucap hancur Gubuk hatinya asmara, Nduk. bersepai. Duduk Malaysia. Harimau. Harimau Malaya. Gubuk Semarang.
Garapane yo penak ya, Pak. Apik. Tak percaya ngangge blangkon kuwi puantes lho tak. Lek prei melu madang karacak tak. Kok mondol. Kula tak ngateni iki mawon. Dan wong apik. Awakmu nganggo solong niku apik. Apik aku kok lagi blangkon-blangkon iki mbok puantes gua ora paham aku. Lah ya cek wajahe ketok simetris, terbentuk sempurna. Sempurna. Kaya ndoksin. Ya, dadi niki wonten Sapa nek to, Pak iki? niki wonten Sinten iki tak Ana percaya. sapa iki? bakul cilok. Duh. Sinden sampean takok iki lho. Sinden niku. Sinden. Lah sinden kon Lah sing ngarepi nun sewu kaya Sri Uning. Lah sing kaya Serigala sapa kuwi? Sanes menika seriwek asline. Mas, Dalam apa ora kenal aku to dalange, Mas? kenal. Oh, bintang tamu serigala. Awakmu apa bintang tamu? Assalamualaikum Om Dalang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Mbak Yu. Derek mangayu bagyo anggenipun acara bersih desa ten Grogol gitu. Inggih leres. Dengan senang hati mboten kados malam hari ini. Penonton tumplek blek. Leres. Masih yo dalane jemek ning tapi atine kan ayem nggih Om. Nggih tentrem. Tentrem ayem. Kowe iki lho ngomong katane Apa niku ngomong aja ganggu ae. Mas, omong yo gantian, Mas. Ben kono tak kei kesempatan sik. Lah kono Lha maju rono wis kadung kembar tak swodek lho sak. dadane wis padha. Dadane wis padha tak. Padha abang jarite yo padha. Aku metu ket awal kon nak mesti ngindili aku. Kok apa jenenge? Ngintili. Nek wedok ngindili. Lalanan. Anu, ya tunggale ngindili kuwi. Paling gak iku awak dhewe ku menyapa nuwun sewu Om Dalang. Masyarakat di sini. Iya. Terus memperkenalkan nek aku kan probo teko Surabaya. Ya. Paling gak sampean memperkenalkan. Kenalno Gawe nduk apa? seniman kenale karo lagu. Kok Nganggo nada. goblok. Kuwi rombongan sapa to jane? Lah awakmu rombongane Pelok sapa? barange Mas. Pelok barang. Nah, Kuwi lho kaya seniman probo ki lek lho. kenalan yo ngangge tembang. Probo. Yo gawe Tembang. Iya, ya tembang. Seniman iki ngono, seniman. Aku ora budek. Ngomong kok iso cedak kuping. nuwun para sederek-sederek sedaya. Iya. Muni iya. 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 Iya sing kompak. Lah iya. Segakmu kurang kompak kok. Balik nih. Nuwun para sederek-sederek sedaya. Iya. Yo mulu. Yo nen Ya endi kon Ya. iso tagak ya Ya, aja iso. golek perkara. Ora. Rusak ae. Tepangaken nami kula Praberini saking Surabaya asli. Enak. Sumangga sesarengan antara panuwun telepanyun marang Gusti Kang Maha Suci lumantar kaberkahan iki. Mugi-mugi panjenengan sami
gagas kuarasan. Amin. Pinaringan rejeki ingkang berkah barokah. Amin Allahumma. Amin. Contoh. Sop ora. Wis sinden pemudin to jane. Ya ngono kuwi perkenalan itu dengan doa. Dongakno masyarakat. Rumah saya Ayo, kok kaya saiki. ngujubne. Kon giliranmu. Nuwun 1990. Masak lah. Nuwun sewu para sederek-sederek Oh, sedaya. iya. Iya. Hei, wasit baren. Apa enek sinden nek diklokom ndase. Lah ora pas, Bos. Panjene sia-sia nih. Mas Percil nih kali kula nih kan anu men sak senti to. Ya ora usah nesu. Berarti Sentimen. Lah sentimen maksudnya. Ngomong jenengmu. ndase kuwi imitasi to, Pak? Nggih. Ndase imitasi to. Kaya PC. Nah, aku pakai pendekar mata satu. Jenengan Bos. anu nyuwun es serut apa mboten? Ya dibenakno sing penak to, Pak. Aja disia-sia lho iku wis dandan kaya ngono Kowe iki lho. jan aku ki oleh nimbali. Nah, nek ngene iki lho. Nah, Nek ngene kaya brimob ah. ya disiapne lek ngono. Deng deng deng. Reten. Sik. Saya adalah komandan klepon. Platon. Peleton. Ya, Mas. Pasukan masuk dalam barisan. Dek bener piye? Basiran. Wah, aku ndak mbok darani Mas Andi Rono. Kenalan. Kenal. Jenenge sapa, Nduk? Ndang digawe lho Mbak, sanggule Mbak. Kok giwang ilang neh. Jenengmu sapa? Injih dipun tepangaken aduh. Sebut jedet karete iki lho. Kepantul. Wis awakmu ndagel dhewe ana. Ngono Masa aku ndagel pisan ning kene totoane nyawa. Lah sapa? Sing mbok jepret. Lho iku kan saking sayang Sayang karo sampean. Sayang kok kaya ngono. Sia-sia karo aku. perhatian. Ya aja nes to, Su. Hei, jenengan karo Mbak Probo lek luwih senior. Nggih. Mbak Probo kaya ngono apike le kenalan sampean kudune luwih jos. Oh nggih damel tembang. Oh iya no. Pelok apa selendro? Pelok selindro nek Ora sama. kena. Nak pelok nek slendro. Nyun dindingane Mas Dar. Dar sapa? Dar gombes to iki. Dar sapa? Kok mesti kuwi dar gombas iki bakul medah kok tor. Kok iso mbok mene nek kene. Lek to. Nek to. Ya. Sing apik. Selendro apa pelok? Niki live streaming lho, Ya ayo. live. Injih, anu kula kan pun dangu kangen kalian anu kanca-kanca mangan koro niki kan pun Madang koro. madang koro iki nek dibasakne, nek ora ya mangan koro. Alah sangat. Mate jenenge madang kara. Lah iya. Ya coba. Pelok apa selendro? Piye apa Mas? Pelok, barang. Iki jemblen, Mbak. Iki jemblen gawe ngeprok ndasmu iki jemblen. Sabar bos sabar. Pelok apa slendro? Soalnya pelok rawor slendro saya. Nah, Lah Mbak Probo. Masa? Oh iya. kuwi awakmu rasa curhat. Wis kon iso nembang tagak kok kesuwen. Nah, iki lho. Apa wi larase? Apa? Niki iki jelas slendro to niki. Mas madhep rono, Mas. Iki lho kaya aku lho kaya biasa Eh, lho. madhep rono. Nyapa kok Mas Prono iki lho? Ben omongan karo kancane. Maksudnya kuwi tugasnya nabuh gender. Nyapa kok ora ngadep rene Tak omong ngobrol karo kancane sebelah. Genderi awakmu nintingi. Nami kula niki nyiliti. Oh iya bener. Sesek kok nyiliti kok sarumen. Loh, nggih. Nek nama panggilan kan Liti. Berhubung kula niki dandan ngaten niki ditambahi nyi. Dadine Nyiliti. Nyeliti sapa? Ya nyiliti Pak Jalu to. Lah, maksudnya kepanjangan nyeliti. Pajangan udah nyeliti sapa? Litiana. Oh, dipanggil nyeliti. Dewi Sukesi. Ngaku Dewi Jenenge Sukesi. sapa, Dok? Sapa, Dok? Litiana Dewi Sukesi. Lah kok nganggo semburi kuwi tambahane? Yo yo jelas nang kuwi kan maruku to dhisik. Masa, Mbak? Mosok ya Pak Yoyok doyan karo awakmu. Lah nek pas mendem Apa mungkin? Oh, dalan mendem. mungkin iki sinden tambul kok. Wis dal padane Pak. Padane Pak Kire. Nami kula niki nyiliti. Awakku kuru randuwe gizi. Aku yen ngamuk bojoku wedi. Tak candak, tak rangkul terus tak mii.
Mie. Ya mie banyu aqua. Oh, aqua. Oh, dadi mimik banyak aqua. Aqua. Nek nesu bojomu nesu terus mbok rangkul mbok Iya. mie. Berarti mbok mie. Iya, berarti ngemi apa? Mimi. Apa sing mimi apa bojo? Banyu Bisa apa? aqua. Asik. Nami kula Niki nyilit Alalala. awakku kuru randuwe gisi. Aku yen ngamuk bojoku wedi tak rangkul cak candak terus tak mie. mie apa? Mie aqua Mas. Awakmu ngemi ora? Iya ke apa mie ana. Lho lah aku ya tak mie le. Oh, aduh. Ya krek tutup urung dibuka barang. Dek, Cahayu aja mimi nduk. Awakmu kok kelempokan Mlaplepok. kendingane masuk angin kowe. Wingi aja sembrono. Nembang liyane iso. Ya nembang iso ta. Kaya nduk probok. Kaya Apa kuwi sampean awak apa? dhewe biasane iku sing tren-tren kan velocity. Heeh. Kaya sing masak durunge kan hame mau. Wes ki mau. Sing anu stempet ki lho lagune sing Stecu. Tecu iso setempet nyetempet Stecu matamu. Aja. Surabaya dijarak. Sabar. Kowe aja mau karo Surabaya, Ya kowe aku Surabaya. sabar lho ket Ini- mau nembang gak ono bener cangkemmu njaluk dipongor Sabar bos. Pak Jalu kleru nanggap kuwi. Mbok aku toke cukup jane. Weh, lah apa ngrampungi sampean? Lah kula tak Gendine ada. akeh lho. Lah sing kreasi kelas Lah kuwi lho lho. dhisik iku tukang tunggu kae lho. Rumah balon arek kuwi. Masa aku. Makane anu awake kaya balon. Ya Kamu kok nyepelekno karo Yu Probo? sing stecu. Gila Oh iya. dirungokno dhisik. Iya, sepira nduk Cahayu. Iki lho kaya Prabu lho suarane Iso ora kaya ngene iki. Ora kaya awakmu. Rungokno. Sing mau ya dibaleni maneh Iya. sih. Wis ono gerakane apa durung? Oh, urung. Tang batang. Batang. Sopo? Dandan ngene kok celuk batang ngene. Lek rene lho. Masaku. Kowe iki sapa? Gerakane ku lho deloken gerakane. Aku ya Harimau. aku yoga madang kara lho. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Hami mau, Hami mama layang. Kon iso tak? Sapa ora? Iso ora? Enak sih mburi. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Hafifah. Harimau. Kowe ku rasa melok lambemu ora usah to kok Hafifah. Nyebut sapa jeneng? Hafifah. Hafifah sapa? Harimau. Oh harimau toh. Harimau tak cakar dhewe. Ayo, Kleru aku lirike iki kleru lho Mas. kowe cangkem. Kita anu ketetesan udan lho kok anu luntur. Udan sore mau tak pernah Ucap ucap hello pergi kau melambai. Harimau Harimau Malaya. Sapa ora? tak pernah Ucap Joget apa? pergi melambai. Harimau Malaya. Telono iki lho. iki lho. Ayo joget tepat. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau Malaya. Kowe iki malah keteni kancamu. Mendeleng. Biasane kok dadi macan. Oh gak iso iki sing Ora gak iso. iso Oke. iki beda. Sing iki iso ya. Sing Sing apa? liyane. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Cuma dikit kan bisa. Cuma kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Jeng. Bisa. Sapa ora? Kowe sing terusne repe awakmu ya. Hei. Kowe sing terusne mek anu awakmu ya. Awakmu repe ya. Repe awakmu ya. Aku repe. Ya, oke. Ya, ayo baleni. Aduh abang Bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Cuma dikit kan bisa. Cuma kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Tekmu tokno tek. statue. Ngawur kuwi nyapa? Statue lho. Statue duduk dekmu lho. Statue. Telan cuek baru Malu.
mau juga abang ya rayu. Radur. Gak kena lho. Apamu kok gak iso ya nembang-nembang ora kaya iki lho. Iki lho pinter lho. Iki yo pinter, iki pinter. Aku dhisik yo pinter. Lah kok kok goblok. Lah disedot ngono akhirnya kobong. Jajal velocity nih sing iki mau lho. Coba. Bos. Aduh Abang bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Cuma diizinkan bisa, cuma kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Setuju. Jalan cuek ke rumah. Aduh adek ini mau juga abang yang rayu. Setuju, jalan cuek ke rumah. Aduh adek ini mau juga abang yang rayu. Becak, iki jenenge apa? Secu. Iki jogete cah telu ya apik. Aku nyama Bu Kesi. Lah malah kepala, undak lutut kaki, kepala. Yo ngono. Wong yo iso lho. Kesi Kowe yo ikuti. kompak lho. Kompak dek garwa ngono kok Dino disia-sia. lek TikTok Bukesi iki. Piye? Bakal Bakal piye? panci ning. Duduk kuwi. Liyane ngene, ora ngene terus ngene to. Kepala. Banyak anu wong lawas, Mas. Ora awas padha awakmu kuwi. Aduh. Kuwi winong tak percaya. Ini pinten? Winong. Winong, Nduk Winong. Ya ampun nek ngene iki ya 11 12 karo aku. Alah opo wong kene wis abuh kaya dikumlengoli. Abu matamu. Bu. Surabaya. Apa kowe? Kali. Nyapa? Ya selamat malam saya. Apa sing mbok? Sing mbok anu ki lho apa? Sing mbok kon koyo ngono lho teko dohan masalah percil nggo bakso beranak. Kleru. Bakso berane arep dilat to piye? Adik maju. Iya. Nembang sing enak. Nyembang apa? Nyanyi yang duet sama ini sama Sama ini. siapa? Apa itu? Duet kamu duet. Duet. Oh, Oke, ini. permintaan dari Mbak Pak aja. Mbak Wo. Mbak Wo sama sini. Bahwo. Mbah Waldo Dek, apa so. mau nggih. Mbah Gledek. Iya. Mbah Kedek. Lah aku Nggih, lho. Pak Sugiarto apa kae? Tutuk kuwi ya, kowe gak ngerti aku. Kedek dik bengi. Ya. Apa sing dikersakne? Lha niki lagu sing niki sing nembang sing di Oh, Lak iya. Mboten Lintang Asmara. Apa sing anyar-anyar apa sing? Ya sing anyar yo urung digawe to, Mas. Maksudnya ku sing tren saiki Sing lho tren yo. kuwi lho iso Sing ora. tren. Lah dari Aku ora omong karo kowe ra patekan. Sabar bos, sabar. Bisa anyar-anyar apa ora digawe jekulmu. Sabar Sabar, nyapa kowe nesu, he? Nyapa kowe nesu nantang karo aku? Lho kowe wani karo aku le. Loh, ya ora. Awakmu nek nantang wani. Lagune sing ki lho sing anyar kuwi lho. Awakmu ngetarani ora update. Sing viral Lagune iku kuwi lho apa? Aduh, Dewa. Ya. Lah Iki kuwi lho. lho, judulnya apa? Judulnya apa lagi? Dewa Ruci. Diulang 2 kali apa? Diulang 2 kali? Ayang, Pak. Iso lagune. Lho iso to. Piye piye. Duh, kene Pak. Ya Iya bener. Duh. Kene apa? Kena telek. Nyanyi lho nyanyi. Rasa mbok ngakoni aku nyanyi. Ora usah mbok umpani kuwi. Duh, gede dawa. Dewa ning asmara kuatno Aku sing do. Ben ditontoni karo iki lho. Tem. Aku agak Suara lanang tem, lanang sik. Lanang. Duh dewa ning asmara kuatno ati kawula anggonku lelaput tresno datan kendhat saking coba anu betoke. Tak rewangi, tak pateni, lahire tresno kang suci, kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Sora tak ganti. Sabara Nggih. awakmu mulya tak sangoni wis ben diatasi arek. Lho iki lho tak warai kaya ngene iki lak nembang wedok kuwi ngenakane ditekan. sing penting dalanangan kuwi sempit. Duh. Duh Nah, Ya coba.
Kowe sampe doe piye to, Cak? Niki lho, niki lho. Sebari dalan angen iki rada sempit ngoten kan. Sing penting Delok, Cak. Ayo lah. Ayo lah. Lah diculne. Duh, nek Nah, lanang. Duh, dewa-dewa. Anarkis. Heeh, apa tak pateni anjene. iki lho kene. Pokoke Kuwi urip koyo nakal masalah. Getun nah, tenang. nyapa lho gitu. Aku duwe ketua iki getun nah. Enek liyane aku golek liyane. Sing gelem nampa awakmu ya sapa? Kowe iki enek yo kene. Ono ya iki dilakoni kok iso. Bang. Apa? Iya jadinya nembang apa ini udah diayahi sendiri kok. Ndak. Ayang-ayang. Ayang sama kamu. Kita berduel, Iya berduel. Iya. Yuk. Sini. Oke, sing apa Iya, ya? boleh. Ayo, budal aja. Ayang. Yuk, monggo dados. Mas. Ayang-ayang, kendangane Mas. Tak gelang. Wis sambel kemangai. Koyo ngono aku ora suwe. Keprok. Wis senenganmu Dia rusak. nyanyi Rembang Purwodadi apa nyanyi Gerajakan Banyuwangi sampai tak Tunggilang. berat rasane. Senenganmu yang Aku rusak. nang kene aja ngrusak Ngarep nyanyi. Besok. Ya. Ayo. Ho. Rokok nyawiji dadi siji. Tak jaluk ojo seleh tresnan pancene tresno kuwi anggen pasukan rapi sonompo yen durung kabisa mringkang kuwasa Yandono rapi sorongko bakal tajogo yen durung kabisa mringkang Nimas mustikane ati tungoku si
tresno iki abadi dewa-dewa ning ora kuwano ati kawula anggon kula apa tresno datang datang cinta parewati parewati dewa-dewa ning asmara kuwano ati kawula anggon kula lan tresno dalam kedasa kecoba parewati kapatene lahirin tresno suci kasunyata yen tak Gusti aku isih nyariti Enak lho, Bos. Enak kuwi. Ning nggih ngapunten namung gamelan nyel dadi Wong nggih, pamain niki komplit. asline garapan musik kok. Mas yo gamelan tapi dimirengke tesih Nggih. enak. Nggih. Kula Napa oleh wanci dalu. Bolo-bolo madang karang wis klop. Percaya pokoke. Niki kirang marem menawi dereng ngaturaken Banyuwangen. Lah, niku lho sing kula rantos. Lah, Sing ngombe. cucukne wong cak percelasine Piyayi Banyuwangi Nggih, terane lho. Mbak Probo. Kula Siap, Bos, siap. Pokoknya ning wilayah ngetan iku Mas Percil iku wis pun diatasi. Ha niki apa melih niki? Banyuwangi. Banyuwangi. Sik komandane iki lagi anu. Ayo. Sik komandane sik nyombor. Bawani, Nggih. bawani. Bawane tiang sekawan mawon kersane kekompakane ketika Ya. Siap, nggih. membiat mayun paman Suarane gending belambiangan samono Latihan ning omah kudune. apa Hani Frozen. Ratu kembang. Nyapu kok iso maca kono. nyerambiai nuswan Tara Banyuwangi kul kulon Kulon kenong wetan segara. ya ndak teko Lumajang lah Mas. Iya lah. Tapi tadi sik anu ten Pasuruan. ketapang. Lor lan kita lalas angker hang keliwat liwat bel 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 apa Belum belah belambiangan. asik belah biangan swara siji swara loro swara telu swara tekek Sawerna. iya Yo papat. iya papat ayo kurang dhuwur Kurang dhuwur. Bulan Mas. bisa mono 3 2 1 oke ya cekak ya cekak 3 2 1 ojo takon seneng Susah. Loh. Mana kaya wong step. kowe kaya susu kaya kulo nadamu iki kowe datar nadamu sini ojo takon seneng susah hang disangka ngono lho kowe ya Oke. ya Ayo, wih, sing latihan iki to. iya iya Aku bendino latihan. Lah setahun gak setahun lho kowe iki ora iso ayo 3 2 1 ojo takon seneng susah hang disangka lho ini
nadamu piye? Nadamu kuwi lho. Burimu lho piye? Ayo. Ayo 3 2 1. Aja takon seneng susah hang disangga. Loh, nadamu juga oke ngene. Oh. Dene niku ya enek modele dunggane ngono. Ngene yo. Ayo, waktu 3 2 1. Aja takon seneng susah hang disangga. Tanah India. Tanah India, Dion alon-alon hang penting lakon. Melaring Ku meliare Taman Sari Nuswantara, belambangan, belambangan, melaring Taman Sari Nuswantara, belambangan, belambangan, melaring Taman Sari Nuswantara. Belambangan, seneng susah, wis tak aja takon. wis pirang-pirang jaman surung temurun Ya wis kelakon. Ayat tahu Pakai langit biru, ojo takon. wis pirang-pirang jaman surung temurun ya wis kelakon Ayat tahu Pakai langit biru, Gendang ini langsung diangkat Mas. Tak tudlang. Sambel kemang. iki lho, iyong-yong kelopo doyong awak kula Loyong loyong. iyong-yong kelopo doyong awak kula kelopo. Tangise wong lanang ketua. Awas yo. Iyong-yong Kelopo doyong awak kula keloyong-loyong. Iyong-yong kelopo doyong awak kula keloyong-loyong. Dangdut cepet. Ulan andung iya roma tuwa saben ulan saben taun asinare Candra Dewi alamat kepilu padang mendem gadung yakalan woro ulan adung-adung kono padang kono mendem alamat tangise wong lanang ketua. ayong-yong kelopo doyong awak kula keloyong-loyong ayong-yong kelopo doyong Awak kula keloyong-loyong. Sekar-sekar gending Jong, jang gading ketak gendinge wong menek kundang kelopo yang layu pemiong garing sama ketak jake setialono dicira cumi alam bagus dengan suko lepot
tutup jak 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 Rehana Rehana lare kok ayu semenan kulit ya kuning langsat alise nanggal sepisan yo Rehana Rehana Reko adi temenan bareng mlaku ring jalanan Koyo Yamarga Madangkara aduh Rehana isun yo sing kuyang deleng riko kari sing ana liyane aduh Rehana isun yo sing kuyang deleng riko sing ana dunyane kadung kecaruk sun sapa semaule Bersama Sekar Gadung. Madangkara apa dok aduh aduh kari sing kuyang deleng omonge alus temenan manggane yo bisa keturutan duwe rapi kaya Rehana jaluk paran yo legane ati jaluk ulian yo senturuti kok eneke kancane disebut ganti komplit Luar biasa kasanah budaya niku tak perkel. leres Kita donga kangge warga masyarakat Grogol menapa, Cak, menika. anu mon niki mawon nggih kula ndonga namung setunggal Napa? sementing masyarakat Grogol mung paringi sehat amin Amin. sehat rezekine lancar barokah Mbah Lurah nggih sehat janipun Amin. perkara niku nuwun sewu benjing-benjing badhe wayangan gampil Mbah Lurah Piye? kula nanggap dalan iki lebih dari 10 mesti bonuse wonten menika enek Sing ngomong bonus sapa? sopir-sopir kowe iki aja akhir ngomong Mesti bar iki mesti dipengaruhi anu nanggap dalang siji dhewe mawon. betul kula manut jenengan Mas Percil niku ubet tok pancen ubet kula Gak gak napa-napa sing penting wayangan penting niku nggih. nggih wonten wayangan Mbak Prabu menapa donga kagem Dongane. Grogol? Sing penting kula niku mboten angel-angel, slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet sing nonton sedayanipun. Amin. Nggih. Mas Lentem menapa? menawi kula sing penting rukun karo tanggane, rukun karo sedulure, rukun karo keluargane lan sapa wae, apika karo sapa wae, ayem tentrem ora ana alangan sawiji apa-apa saiki nganti tumekane besok. Nggih. Selanjutnya Mbak Hello Kitty monggo. kok Hello Kitty piye Nyili Oh, nyili. Sapi. Nggih. Menawi kula Wah, nggih. mboten wonten ingkang badhe kula aturaken. lha nyapa lho lha nyapa Lah wis mbok anu kabeh lho. Mas. Paling enggak yo punya omongan Didongane apa lah. ibu-ibunya semakin cantik, Dongane. ibu-ibunya skincare-nya semakin bagus. Nah, Muga-muga mari Muga-muga. wayangan ngene iki ibu-ibu tuku gelang kabeh. gelang. 20 gram kabeh. Nah, Ibu-ibu tuku gelang. Bapak-bapak dolan ning nggone siman. nyapol. Anu rekreasi. Rekreasi. Ngoten mawon macange. Nggih, terima kasih Cak Perja Nggih, CN Mbak monggo Prabu ndherekaken, panjenenganipun ndherekaken. ingkang ngrejengaken dalu menika. Mesti kathah lepat nyuwun Nggih, pangapunten pangapunten. ingkang ageng. Nggih, sembah nuwun sanget. Men balikke rasa menika wonten pamundhut saking kadang-kadang Saking sinten? Anu, Sencaki lan ugi moderator. Posisimu piye to ora? Kowe iki aku arep lungguh lho. Melangkah yo Aku melangkah. wis gak banyol. Iya. Batang asline. Ini tanggal pinten malih Macang? Tanggal pirone? Masa takon tanggal kuwi lho. Gawe dhewe sesuk ya libur. Kudune ning Klaten wis tak panjeri 17 kena ilang malah. Kena yo batal nyapa to Bos. Lah, kowe tak WA. Iya iya. Wean aku. Nggih. Saking Pak Joko Warsito, Mbak Lia ngersakaken Kinanti Sandung, Mbak, Slendro Wis tak menyuruh, tuku Mbak. apa tak tuku lawang lho sing anu. Mangga diaturake, nggih.